وحضرة آبائه وأمهاته وذرياته وإخوانه من النبيين والمرسلين وآل كل وأصحاب كل أجمعين والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين خصوصا إلى جميع مشايخنا وجميع المؤلفين والمصنفين خصوصا إلى مؤلف الكتب التي تعلمناها وعلمناها ونخصوصا خاصة إلى مؤلفي هذا الكتاب ومن حضر في هذا المجلس وجميع طلاب هذا المعهد خصوصا الرحيم يا عبد الله مرشد وزوجتي ومي دحلان وزوجتي ومي إحسان وزوجتي ومي أحياء وزوجتي ومي أرمامي وزوجتي خصوصا الرحيم يا عبد الكريم وزوجتي ومي مرسوبي وزوجتي ومي محفوظ علي وزوجتي ومي أحمد إدريس مرسوبي ومي عبد العزيز منصور ومي إمام يحيى محفوظ ومي معصوم جوهري ومي حبيب الله زيني ومي مكتوب أستربلي ومي حمد خالد بدوان وصلى الرحيم كسرة الدين وزوجتي ومي هاشم وزوجتي ومي عبد الغفور وزوجتي وأبينا مهدي الشمس بن وأمنا ibunya Haji Khairiyah وأخينا Haji Habib Syams bin Hashim وأخينا Haji Misbahul Amin وأختنا قرة عيني وصلى الرحيم كما رسولي وزوجتي ومي بجري وزوجتي وبركي مسبقي وزوجتي وعلي وصلى خاصة إلى ربي أبينا مهدي عبد الرؤوف وأمنا ibunya Jazubaidah وأصولهم وفروضهم ومن انتسب إليهم ومشايخهم وجميع تلامذتهم شيخ لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Ihtada oleh pituduh sapa arrahiluna pira-pira wong kang budalan ayisa iruna tegese pira-pira wong kang lumaku wong sing suluk ilaihi maring Allah oleh pituduh bi anwarit tawajjuhi kelawan pira-pira nur madhep ayil anwari tegese pira-pira nur alhasilati kang hasil minal ibadati saking pira-pira ibadah warriyadhati lan pira-pira riyadhah allati tawajjahu kang madhep sapa arrahilun biha kelawan ibadat warriyadhah ila hadratir rabbi maring ngersane pangeran fa innal mujahadata krana temen setuhune nemen-nemeni bihasabil adati kelawan milang-milang adat iku yahsulu hasil minha saking mujahadah opo anwarun pira-pira nur fil qulubi ing dalam pira-pira ati yahtaduna kang padha oleh pituduh sapa arrahilun yahtaduna kang padha oleh pituduh sapa arrahilun biha kelawan anwar ilallahi maring Allah taala hatta yasiluna sehingga wusul sehingga tumeka sapa arrahilun ilaihi maring Allah wal wasiluna utawi pira-pira wong kang tumeka maring Allah iku lahum
iku tetep keduwene al-wasilun anwarul muwajahati utawi pira-pira nure madhep maring Allah. Ayil anwaru tegese pira-pira nur allati wajahathum kang madhep apa anwar ing alwasilun min hadratir rabbi saking ngersane pangeran. Ai ufidat tegese den loberaken apa anwar alaihim ing atase alwasilun hatta arafuhu sehingga ngaweruhi sapa alwasilun ing Allah subhanahu maha nucaaken ingsun kelawan maha sucine Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Fal awwaluna mongko utawi pira-pira wong kang awal iku lil anwari keduwene pira-pira kawula. Ai abidun tegese pira-pira kawula laha keduwene anwar muhtajuna lan pira-pira kang butuh ilaiha maring anwar litawassuli krana gawe lantaran biha kelawan anwar ila matlubihim maring perkara kang den purik al awwalun wa haula'i utawi semudayane alwasilun ayil wasiluna tegese pira-pira wong kang tumeka ing Allah iku al anwaru utawi pira-pira nur iku lahum tetep keduwene al anwar iku lahum tetep keduwene al wasilun ai sabitatun tegese kang tetep lahum keduwene al wasilun min ghairi mu'anatin saking tanpa netepi kangelan min ghairi mu'anatin saking tanpa netepi kangelan wa masyaqqatin lan rekoso ma'afana ihim sartane sirnone alwasilun ma'afana ihim sartane sirnone alwasilun anha ambo saking anwar oleh sirno birabbihim kelawan pangerane alwasilun li annahum krana setuhune alwasilun iku lillahi tetep keduwene Allah la li syai'in ora keduwene swiji-wiji dunahu kang sakliyane Allah. Qala dawu sapa Allah taala dawi ul madhepo sira ul madhepo sira niki makna murad makna asline ul ngucapo sira makna asline makna murate ngeten ul madhepo sira Allahu Allah ing Allah ai tawajjah tegese madhepo sira ilaihi maring Allah wala tamil lan ojo condong sapa sira ila anwarin maring pira-pira nur wala ghairiha lan ora liyane anwar summa dzarhum nuli ninggalo sira ing annas fi khawdihim ing dalem manjing guneme annas yal'abuna halidulanan sapa annas fa ifradut tauhidi mongko utawi nyuwijekaken fa ifradut tauhidi
moko utawi nyuwijekaken ba'da fana'il aghyari ing dalem sakwuse sirnane pira-pira liyane Allah. Huwa ya ifradut tauhid iku haqqul yaqini, aran haqqul yakin. Wa ru'yatuma utawi ningali perkara siwallahi kang sakliyane Allah iku khaudun manjing gunem, iku khaudun manjing gunem walakbun lan dolanan. Wadzalika utawi mengkono-mengkono ru'yatu ma siwallah iku min sifatil mahjubina, setengah saking pira-pira sifate pira-pira wong kang den aling-alingi, setengah saking pira-pira sifate pira-pira wong kang den aling-alingi. Tasih kelanjutan hikmah kalau wingi membahas tentang dua kelompok wingi ingkang sepindah tiang ingkang sampun wusul, ingkang sepindah malih tiang ingkang tasih suluk. Utawi nek kelompok wingi lebih tegase siji niku kelompok majdzub, siji niku kelompok salik. Nah, teng mriki niki nggih wonten malih perbedaanipun tiyang ingkang tasik suluk kaliyan tiyang ingkang sampun wusul, sampun makrifat dhateng Gusti Allah. Perilakune tiyang sing salik, tiyang sing tasik suluk niku butuh karo ibadah, butuh karo riyadhah, karo latihan-latihan. Jadi ibadah kita niki tidak hanya sekedar mematuhi perintah, tetapi niku adalah bentuk lain dari latihan. Sebab kaya dene kita sholat mawon niku di samping perintah Gusti Allah, dengan sholat niku kita berlatih piye carane madhep nang Gusti Allah sing sak benere, piye carane madhep nang Gusti Allah niku sing total, wis gak ana krana-krana liyane. Jadi macam-macam ibadah niku nggih niku termasuk riyadhah, termasuk latihan. Sehingga dengan entenipun riyadhah, entenipun ibadah niki wau, niki piyantun ingkang saged istiqomah, piyantun ingkang saged teguh anggenipun ibadah. Mongko piyambake niki napa ibadah lan riyadhah niki akan memancarkan nur. Lah nur inilah yang mangke akhirnya dibutuhne tiyang sing suluk niki. Sebab dengan wontene nur niki wae, mongko piyambake niku ngibadah niku tambah ningkat sampai akhirnya ngrasakne manisipun ngibadah. Ora enek meneh perasaan terpaksa nglakoni ibadah niku mboten enten. Justru seolah-olah kita dalam menghadapi ibadah iki padha karo kita nalikane ngadep panganan, ngedep sego. Jenengan ngedep sego niki mergo kan kebutuhan luwih, mergo luwih malih mangan. Lah seolah-olah wong niku nek wis ngrasakne manise ibadah, ngedepi ibadah niki kaya dene kita ngedepi mangan ngedepi sego niku. Jadi kebutuhan banyak. Jadi kebutuhan. Nah, dengan nur niki lho sing akhire piyambake saged nuntun dheweke akhire dumugi usul dhateng ngersane Gusti Allah. Harapane niku. Mulane dikon wong-wong sing suluk niku dilatih wiritan-wiritan aurat niku, termasuk utamane napa aurat tahlil la ilaha illallah niku dipun latih niku ngoten keranten dengan termasuk dari zikir-zikir yang diucapkan ini niki mangke akan memunculkan nur ini. Dan nur inilah yang kita butuhkan kanggene wong sing suluk niki wae.
sing dengan nur niki tambah munggah oleh ibadah sampai dia itu teko datang Gusti Allah. Niku perilaku pertama, perilakunya tiang sing suluk. Tapi beda karo wong sing wis wusul. Mulane wau didhawuhne ihdadar rahiluna ilaihi bi anwarit tawajjuh. Jadi wong sing lagi suluk iki oleh hidayah, oleh pituduhe Gusti Allah. Diparingi pituduh niki kanthi nuripun dhek madhep nang Gusti Allah. Nuripun anggenipun dhek ngibadah, nuripun anggenipun dhek niku riyadhah. Dengan niki piyambake akhirnya oleh pituduh, oleh hidayah Gusti Allah. Sehingga sampai iso dheweke tumeka dhateng Gusti Allah. Wal wasiluna lahum anwarul muwajahah. Nek wong sing wis wusul niku justru dia dengan sendirinya wis tanpa usaha, tanpa rekoso, dengan sendirinya dia niku akan memiliki nur muwajahah. Memiliki nur muwajahah. Nur sing saka ngersani Gusti Allah sing menghadap dhateng piyambake. Nur sing kali Gusti Allah diloberne dhateng piyambake. Sehingga wong niki iso weruh, iso makrifat dhateng Gusti Allah. Nah, dua nur yang dimiliki tiang sing suluk kalian tiang sing wusul niki posisine ugi benten. Mulafal awwaluna lil anwar. Wong sing pertama, wong sing jek suluk niki wau, iki jek dadi kawulane nur. Artinya dadi kawulane nur apa? Dhek sik merasa butuh karo nur kuwi mah. Padahal nur iki makhluk ciptaane Gusti Allah. Tapi jek dibutuhne karo wong sing suluk niki. Mulane dhek gurung iso makrifat nang Gusti Allah, durung iso wusul nang Gusti Allah. Mergo dhek durung tumeka hakikate kawulane Gusti Allah. Sebab ternyata dhek jek dadi kawulane nur niku wae. Kawulane nur, kawulane ibadah niku wae. Jadi dhek diatur mergo kawula diatur karo nure, karo ngibadahi malah diatur dhek niku. Lan dhek selalu butuh karo ibadah niki. Dengan ibadah niki kebutuhan dhek niki supaya iso mencapai apa yang dia cari. Kaya dene pengen selamat ning akhirate. Pengen selamat saka neraka. Pengen oleh swarga Gusti Allah. Pengen oleh widodari, kenikmatan-kenikmatan ing swarga. Niku cita-citane kepingin ngoten. Sarana sing dipakai untuk mencapai niku lewat ibadah niki. Nah niki prilakune wong sing suluk. Prilakune wong sing suluk ya kaya awake dhewe ngene iki, nggih, kados awake dhewe. Mulane kita niki walaupun bolak-balik wis ngaku aku ki kawulane Gusti Allah, tetapi pengakuan ini masih berlaku di dalam lisan. Tapi dalam laku, dalam kenyataan kita iki sejatine durung bener-bener dadi kawulane Gusti Allah. Buktine kita iki kadang-kadang cek dadi kawulane dhuwit. Kadang-kadang cek dadi kawulane jabatan kita. Cek dadi kawulane harga diri kita. Cek ngoten niku. Nah, mulane durung bener-bener sejatine kawulane Gusti Allah. Mulane memper iku durung iso teko nang Gusti Allah, durung iso makrifat nang Gusti Allah. Mulane akhirnya enten makalah nika man arafa nafsahu arafa rabbahu. Sapa sing kenal awake dhewe, ngerteni makrifat nang awake dhewe, moko dhek bakal makrifat nang Gusti Allah. Ya ngono kuwi mau. Mulane diarani fal awwaluna lil anwar. Golongan pertama wong sing suluk niki ijik dadi kawulane nur, isik selalu butuh karo nur untuk mencapai napa ingkang dados cita-citanipun.
Beda karo wong sing wusul. Nek wong sing wusul itu pemilik daripada nur. Pemilik daripada nur. Dek wis ora butuh karo nur niku wis ora butuh. Sebab apa? Dek niku wis sirna. Wis sirna, wis gak ono sing dirasakne, gak ono sing disawang piyambake niku kecuali mung Gusti Allah tok, gak enek liyane. Termasuk nur iku wis dianggap ra enek wis. Tapi dia memiliki nur. Tapi dia orang rumangsa duwe nur. Sebab apa? Sing ketok mung duwe dhek namung Gusti Allah. Niku sing wong sing wis usul. Mulane akhirnya nur itu menjadi miliknya. Dan nur ini dia oleh nur itu ora butuh kangelan. Otomatis kaya ngoten. Ora butuh kangelan, ora butuh rekoso. Kenapa? Li'annahum lillah la li syai'in dunahu. Sebab wong sing wis usul niki milike Gusti Allah. Artine wong sing wis usul iki bener-bener kawulane Gusti Allah. Duduk milike perkara sing sakliyane Allah. Duduk kawulane perkara sing sakliyane Allah. Murni kawulane Gusti Allah. Nah, mantun-mantun nek wis wong usul wis teko kaya ngoten, lajeng dipun terusne niki. Kados didhawuhi Gusti Allah wonten Al-Qur'an, "Walillah summa dzarhum yal'abun." Nek wis ngono, wis madhepana Gusti Allah. Madhepane Gusti Allah. Nek wis madhep nang Gusti Allah, wis aja ngreken liya-liyane. Sing dhek niku sibuk dengan permainannya masing-masing. Sibuk dengan aktivitasnya masing-masing. Summa dzarhum fi khawdihim yal'abun. Nah, mulane wong sing pun saged ngeten dadi menyatukan tauhid. Artinya tauhid itu hanya milik Allah, tidak ada yang lain. Nek wis iso ngoten, lan dhek iki wis gak ketok liyane Gusti Allah tenan. Niki lho bener-bener diarani haqqul yakin. Keyakinan yang hakiki. Keyakinan yang hakiki. Mulane gak iso niki lewat mata kepala niku mboten iso. Tidak bisa juga lewat pikiran, itu tidak bisa. Tapi akan hanya bisa lewat rasa. Lewat rasane ini. Lah, sementara nek wong sing wis madhep nang Gusti Allah berarti sing ketok mung Gusti Allah tok niku. Lajeng wis ora usah ngreken menungso-menungso liyane sing padha sibuk karo dolanane dhewe-dhewe. Lah termasuk wong sing sibuk karo dolanane dhewe-dhewe iki piye? Wong sing jek ketok isih nyawang karo liyane Gusti Allah. Niku sing dimaksud khawdihim wonten ayat niki. Niki tafsiran ayat ditafsiri niki tafsiran mungguhe Sufyan. Sanes napa penafsiran umumnya mufassirin. Niki penafsirane Sufyan niki. Jadi diarani wong sing jek kelingan, jek weruh, jek nyawang karo liyane Gusti Allah. Iki lho sing disebut ning ayat fi khawdihim yal'abun. Niku klebu niku tasya. Dadi iku diarani wong sing sibuk karo dolanane dhewe-dhewe. Nah, niki wadzalika min sifatil mahjubin, dan inilah merupakan sifat-sifat wong-wong sing tasik terhijab. Wong sing tasik terhijab niku mesti panggah ketok liyane Gusti Allah. Lah selama wong jek ketok liyane Gusti Allah, selamanya wong niku ora bakal makrifat nang Gusti Allah. Wong niku ora bakal ilang hijabe napa wonten ngersane Gusti Allah. Niki perbedaan wong sing suluk kalian wong sing sing wis usul berkaitan dengan
masing-masing memiliki nur, tapi posisinya kedudukannya juga pun benten. Antara nur sing dipakai kalian tiang sing suluk, kalian nur yang dimiliki kalian wong sing usul. Nur tawajuh dan nur muwajahah. Iki sering jadi istilah wonten dunia tasawuf niku nur tawajuh kalian nur muwajahah. Ihtajar rahiluna ilaihi bi anwarit tawajuh wal wasiluna lahum anwarul muwajahah. Fal awwaluna lil anwar wa haula'il anwaru lahum li'annahum lillahi la li syai'in dunahum qulillahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Orang-orang yang berjalan kepada Allah itu memperoleh petunjuk dengan nur tawajuh, dan orang-orang yang sudah sampai kepada Allah itu memiliki nur muwajahah. Orang yang pertama adalah milik nur. Maksudnya milik nur itu karena mereka butuh pada nur. Dan nur muwajahah adalah milik mereka, mereka tiang-tiang yang sampun wusul, yang sudah sampai kepada Allah. Sebab mereka adalah milik Allah, bukan milik sesuatu selain Allah. Menghadaplah kepada Allah dan biarkan mereka bermain-main dalam kesesatannya. Nur tawajuh adalah Islam dan iman. Niku dadi wong kok duwe Islam, duwe iman, niku berarti wis duwe nur tawajuh. Wis duwe nur tawajuh. Nah, kekuatan nur tawajuh itu yo karek tergantung masing-masing wong iki. Oh, semakin kuat wong ini ngibadah ya semakin mempeng. Wong semakin kuat ngibadah itu semakin nikmat. Ngoten terus. Atau bisa disebut nur ketaatan lahir batin, atau juga bisa disebut nur syariat dan thariqah. Sedangkan nur muwajahah adalah ihsan. Niku fa innahu ka'annaka tarahu niku. Adalah nur ihsan, atau bisa disebut nur pemikiran dan perenungan, atau juga disebut nur hakikat. Nah, ketika Allah menghendaki hambanya untuk sampai kepadanya, maka Allah mengaruniakan cahaya manisnya beramal lahir yang disebut dengan maqam Islam. Jadi ibadai niku tekun sehingga sampai dia niku ngerasakne nikmat oleh ibadah niku. Nah, sehingga ia mendapat petunjuk untuk beramal dan larut di dalamnya. Karena saking larutnya sampai kadang-kadang tidak terasa dengan yang lain. Tidak terasa dengan yang lain. Kayak niku akhirnya saat cerita beberapa sahabat niku. Jadi nek cara teng mriki wong niki untuk melakukan sesuatu sing berkaitan kalian bedah tubuh. Niki mangke gawe napa anestesi niku. Apa diarani apa? Napa istilahnya dibius. Baru setelah dibius lagi gak krasa. Nek wong-wong riyen wis ora perlu ora butuh karo bius niku. Cukup dengan dia menghadap Allahu Akbar, mlebet nang jerone salat iku, mbok dibacok wis ora krasa. Lorone dibacok niku ora krasa. Mulane banyak ceritanya sahabat ketika kena panah barang niku nek nyabut panah niku pas ning tengah-tengah salat. Mergo wis gak krasa. Niku termasuk di antara wong sing ngrasakne manise ngibadah niku pun ngoten niku. Jadi wong nek wis koyo ngeten iki, iku ora enek jenenge ibadah kepaksa niku mboten enek, ngono. Nek awake dhewe kan sering kepaksa niku. Sering niku. Nah,
Sehingga ia mendapat petunjuk untuk beramal dan larut di dalamnya, juga merasakan manisnya beramal. Selanjutnya Allah mengaruniakan kepadanya cahaya manisnya amal batin yang disebut makom iman. Akhirnya dia tidak hanya sekedar lahiriah saja melaksanakan ibadah, tetapi bahkan sampai ke batin, bahkan sampai ke rohnya ngibadahi. Nah ini sing makom iman ini. Dan dengan makom iman inilah maka dia bisa menciptakan ibadahnya itu dengan ikhlas. Ikhlas, murni karena Gusti Allah. Sungguh-sungguh jadi ngibadahi ditenanan ibadah. Sungguh-sungguh dan ketenangan juga ketentraman dengan Allah. Mulane nek wis ning jero salat iku wis tentrem ayem wis. Sehingga ia mendapat petunjuk untuk beramal batin dan larut di dalamnya. Juga merasakan manisnya beramal. Nur kedua ini lebih agung dan lebih sempurna daripada nur yang pertama, nur iman niku wau. Nur iman niku lebih tinggi nilainya. Sebab niku mangke sing akhire ndadekne niku ibadah kita bernyawa. Mergo ikhlas barang niku adoh saka riya lan sak penunggalane niku mergo niki buah daripada iman kita. Mulane wong bener-bener ikhlas itu tergantung kalau imane sak pira. Tergantung niku. Nah, kemudian Allah memberi karunia cahaya manisnya musyahadah yang disebut amal ruh. Ini adalah permulaan dari nur muwajahah. Nah, nek wis kok kuno lagi dipikantuk nur muwajahah ini. Nah, pada kondisi ini ia mengalami keguncangan dan kebingungan. Mergo napa? Yang dirasakan, yang dipandang itu serba indah, serba membingungkan, serba dahsyat. Sebab apapun yang ada pada Allah itu tidak ada yang tidak sempurna. Semuanya serba sempurna, semuanya serba indah, semuanya serba mengagumkan. Mulane dekne wis posisi koyo ngeten iki wis gak kelingan, niki sing akhirnya disebut dengan makom fana. Ning makom fana iki. Nah, tapi opo kuwi kok iso waras? Niku mangke apa? Selanjutnya nggih saged waras, tapi yo nek sing gak sampai waras ini nggih enten. Dadi terus panggah ngoten sampai mati nggih enten. Tapi mangke untuk nek sing munggah nang dhuwur niki mangke waras malih. Malane ketika hal itu telah reda dan berada di makom bakok. Jadi di makom bakok niku dhek napa? Jadi orang mung Gusti Allah tok ketok, tapi dengan kanthi melihat dengan Gusti Allah, dia bisa melihat wujud ciptaan Gusti Allah, wujud makhluk di sekelilingnya. Akhirnya sadar dengan keberadaan makhluk yang ada di sekitarnya. Lha iki jenenge makom bakok. Makanya dhek mandang liyane Gusti Allah, ndelok gunung, ndelok menungso, ndelok langit, ndelok apa mawon, niku panggah gak iso lepas teko nyawang dhateng Gusti Allah. Niki makom bakok niku. Jadi bar makom fana makin munggah datang makom bakok niki. Utawa dalam istilah lain dari makom jam'i datang makom fardi. Maka ia beramal karena Allah dan dengan Allah. Lah wong nek wis makom bakok niki laku sak lakune niki hanya tertuju karena Allah. Hanya karena dilakukan oleh Allah. Mulane sampai muncul karomah, muncul mukjizat. Mergo niku, mergo sing nglapakne Gusti Allah. Ia sudah tidak butuh lagi pada nur tadi, sebab sudah menyaksikan nur yang menjadi sumber dari segala nur. Nggih menika Gusti Allah. Sebab sing ketok mung Gusti Allah, mulane
nur-nur yang sifatnya semu, yang itu sumbernya dari Gusti Allah, iku kabeh akhirnya ilang kabeh, mboten ketok punan. Kesimpulannya bahwa seorang murid selama dalam perjalanan menuju Allah, ia mendapat petunjuk nur tawajuh dan ia membutuhkan nur itu untuk perjalanannya. Kemudian ketika dia sudah sampai pada makom musyahadah, dia memperoleh nur muwajahah sehingga sudah tidak butuh pada apapun, sebab ia adalah milik Allah, bukan milik sesuatu selain Allah. Hikmah 40 ini menceritakan keadaan dua golongan yang disebut sebagai ahli tawajuh dan ahli musyahadah. Ahli tawajuh adalah orang solih yang berpegang teguh pada syariat Allah, dan biasanya digelari ahli syariat. Orang solih atau ahli syariat melihat dirinya sebagai satu individu yang berkedudukan sebagai hamba Allah. Dia berkewajiban melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhkan segala larangannya. Dia melaksanakan amal kebaikan dengan ikhlas, tidak didorong oleh riya dan ujub, tidak berbuat sum'ah, senang perbuatannya didengar orang lain, itu sum'ah, dan tidak menyombongkan amal tersebut. Allah memberkati amal ibadah yang demikian dan mengaruniakan kepada mereka nur tawajuh. Nur yang demikian membuat mereka merasa damai dan tenang serta bertambah rasa dekatnya dengan Allah. Mereka tidak merasa berat untuk melakukan ibadah walau berapa banyak sekalipun. Karena semakin banyak ibadah yang mereka lakukan, semakin mereka memperoleh takarrub, mendekat dan menghadap kepada Allah, dan semakin merasa nikmat beribadah. Mereka bukan saja meninggalkan perkara yang haram, tetapi juga yang mubah. Bahkan sing didoi mboten namung barang haram tok, bahkan barang-barang mubah niku ya didoi. Niki wirai tingkat tinggi pun. Niku jadi napa? Mergo napa kok barang sebagian barang mubah ditinggal? Mergo khawatir terjerumus dalam hal yang syubhat. Mergo khawatir niku. Banyak perkara yang halal ditinggalkan untuk menjaga agar mereka tidak terdorong mendekati yang haram, apalagi melakukannya. Inilah sifat ahli syariat, memakai pakaian wirai dan berjalan dengan nur tawajuh. Golongan kedua ialah ahli musyahadah, biasanya disebut ahli hakikat. Ahli hakikat ialah orang yang mencapai hakikat syariat dan tauhid sehingga tidak melihat lagi sesuatu kecuali Allah. Mereka menyaksikan kepada Allah adalah Tuhan yang maha berdiri dengan sendiri, maha mengatur dan maha menentukan. Mereka menyaksikan sifat Allah yang maha sempurna dan kekal. Pandangan mereka hanya tertumpu pada Allah Azza wa Jalla. Segala yang wujud tidak memberi bekas pada hati mereka, hanya wujud Allah yang menguasainya. Terjadilah musyahadah, yaitu saling berhadapan. Nur al-muwajahah meleburkan hijab yang menutupi alam maujud, lalu mata hati melihat kepada yang tersembunyi di balik yang nyata. Jadi hijabnya tersingkap. Hamba melihat rahasia Tuhan yang selama ini terhijab oleh alam mulki, alam kenyataan, alam kejadian. Dan Allah menyaksikan pengabdian hambanya. Terbukalah kepada si hamba rahasia alam malakut, dan nyatalah kedudukan hamba sebagai ayat atau tanda wujud. Hamba melihat ketuhanan Allah yang meliputi segala sesuatu, dan Allah menyaksikan pengabdian hambanya meliputi ilmunya, ahwalnya dan hatinya. Allah bukakan takbir hijab agar mata hati hambanya dapat menyaksikan kerajaannya, meliputi yang nyata dan juga yang gaib. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard wal yakuna minal muqinin. Dan demikianlah kami memperlihatkan kepada Ibrahim kekuasaan kami yang terdapat di langit dan bumi, dan agar dia termasuk orang-orang yang yakin. Jadi diperlihatkan dari Nabi Ibrahim
kenyataan-kenyataan yang ada di langit. Wala tad'u ma'allahi ilahan akhar la ilaha illahu kullu syai'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Akhirnya hakikatnya seperti ini. Jadi kabeh iku sirna sing wujud namung Gusti Allah. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Kabeh iku rusak kecuali namung Gusti Allah. Dan jangan pula engkau sembah Tuhan yang selain Allah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Dia. Segala sesuatu pasti binasa kecuali Allah. Segala keputusan menjadi wewenangnya dan hanya kepadanya kamu dikembalikan. Ada perbedaan pandangan di antara ahli syariat dan ahli hakikat. Ahli syariat berjihad membunuh musuh-musuh Allah karena mengharap keridhoannya. Semoga Allah mengaruniakan kepada mereka nur yang membawa mereka sampai kepadanya. Jadi harapannya tasik ngoten niki termasuk wong-wong suluk wau. Jadi oleh ibadah niku sik enten harapan oleh ridhone Gusti Allah, oleh swargane Gusti Allah sak penunggalan niku. Nah, ahli hakikat ketika berjihad dan membunuh mereka melihat firman Allah. Jadi ini ahli hakikat tidak begitu. Tapi setiap apa yang dilakukan oleh ahli hakikat, dia akan selalu memperhatikan ayat ini. Falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama wal yubdil mu'minina minhu bala'an hasana innallaha sami'un alim. Maka sebenarnya bukan kamu yang membunuh mereka, melainkan Allah yang membunuh mereka. Dan bukan engkau yang melempar ketika engkau melempar, tetapi Allah yang melempar. Allah berbuat demikian untuk membinasakan mereka dan untuk memberi kemenangan kepada orang-orang mukmin dengan kemenangan yang baik. Sungguh Allah Maha mendengar, Maha mengetahui. Nah, pengertian ayat ini secara hakikat, secara pemahaman tasawuf. Jadi apa yang dikerjakan oleh ahli hakikat ini adalah dia itu niki sing mangke wonten istilah bahasa billah. Jadi apa yang dikerjakan itu adalah dikerjakan dengan Allah. Allah yang mengerjakan. Mulane dipahami niki, sing mateni iki dudu awakmu, tapi sing mateni Gusti Allah. Sing nyawat iku dudu awakmu, tapi Gusti Allah sing nyawat. Dia memandangnya seperti itu akhirnya. Orang-orang yang sampai kepada Allah bergelimang dalam nur demi nur. Jadi apa jenenge berlipat-lipat nur yang dimilikinya. Seperti digambarkan dalam ayat niki, Allahu nurus samawati wal ard. Allah pemilik langit dan bumi. Sebab sumbernya nurnya ya Gusti Allah. Maka ketika yang diperhatikan adalah Allah, maka dia akan memperhatikan seluruh nur. Nurullah menjadi jelas nyata pada penglihatan mata hati ahli musyahadah. Wujud langit dan bumi tidak menghijab mata hati mereka. Tidak mungkin terlihat langit dan bumi jika nurullah tidak menerangi keduanya. Hikmah 40 ini merupakan akhir bab kedua yang membahas tentang adab-adab seorang arif dan tanda-tandanya. Adab-adabnya terdiri dari 8 macam yang sudah kita bahas pada hikmah-hikmah sebelumnya. Sedangkan tanda-tandanya terdiri dari 4 macam. Ini juga sudah kita bahas dalam hikmah-hikmah sebelum ini sampai pada hikmah malam ini. Nah, apa 4 macam? Yakni mengembalikan kepada Allah. Jadi segala sesuatunya itu selalu dikembalikan datang Gusti Allah. Bersandar kepadanya, tidak pernah lepas sandarannya kepada Allah dalam setiap hal. Sirna dari setiap apapun. Jadi dia wis gak ketok, apapun wis gak ketok. Lepas kabeh. Mencari dalil dengan Allah. Istidlal dengan Gusti Allah. Istidlal bihi. Ini pun kita bedane antarane al-mustadil bihi kalian al-mustadil alaihi niku. Dadi niki sing tiyang niki al-mustadil bihi
Dia yang mencari dalil dengan Allah. Mergo jadi ketok Gusti Allah dengan terlihatnya Allah akhirnya menjadi terlihat segala yang wujud di alam ini. Mencari dalil dengan Allah untuk menemukan setiap apapun selain Allah dan luasnya ilmu serta pemahaman juga sampai pada nur muwajahah dan sirna darinya. Jadi termasuk niku tanda-tanda nih. Jadi tanda-tanda nih pemahamannya luas, ilmunya luas. Terus sampai tanda-tanda ini malah dia punya nur muwajahah, tapi dia tidak memperhatikan pada nur muwajahah sebab menyaksikan datang zat yang esa serta maha perkasa. Ini hikmah ingkang 40 merupakan akhir dari bab yang kedua. Enten pertanyaan, monggo. Menurut saya itu dari takut Gus, dari tiang-tiang itu kok gitu. Saben malam Jumat niku ahli kubur kudu nulis yang omah. Mongko lamun bisa bali urip ana alam dunya bakal ngusungi bandane sing isih keri. Mekaten. Bakal napa? Bakal mongko lamun bisa urip mongko lamun bisa bali ana ing alam dunya badhe ngusungi dunyane sing isih ana. Mekaten. Lajeng wonten malih ingkang kebangetan niku ingkang banget teman-teman niku adate tiyang Jawi niku saben selamatan niku kok nggih mantes jaman sak menika tesih wonten ingkang nglampahi niku kula niku nggih ben piyambak to nggih menyaksikan piyambak niku saben selamatan niku kok teng di leluhure ditawisi sego jangan gawe jar kopi lan rokok ana ing centong tengah. Wonten niku ingkang badhe kula tangketaken niku napa leres to. Ahli kubur niku saben malam Jumat niku bali mulih menyang omah niku. Wonten niku nggih hukume cara kepercayaan wonten wajib percaya napa to boten napa to karung dipercaya napa to boleh percaya boleh tidak. Mekaten. Matur nuwun penjelasanipun. Masalah pertama, masalah ahli kubur setiap malam Jumat mulih neng omah. Niku enten keterangane niku. Niku enten keterangane, tapi mulih ya ora lapo-lapo arepe jiku apa nggih mboten. Apa meneh kok arepe ibu june ini ya ora. Pokoke ya ngoten niku. Mulane sampai digambarne wonten keterangan niku. Jadi ahli kubur itu kadang ya duwe nelongso susah, ya duwe bunga. Lah bungae ahli kubur niku beda karo bungae ahli dunya. Nek ahli dunya bungae kuwi nek oleh bondo wakeh, oleh duit wakeh niku bunga guyu-guyu sumringah. Tapi nek ahli kubur mbok jenengan paringi bondo pinten mawon wis ora guyu. Ora butuh ora kena dituku ning kono. Tapi bunga niku nek kapan anak turune kanca-kancane niku ndongakne nang dhewe. Niku bungae niku. Niku keterangan sing wonten ngoten. Dadi nek masalah wau tambahane keterangan arepe jikuk apa jikuk bondone niku mboten bakal niku. Mboten bakal. Mergo napa nek cara syariat ketika tiyang niku pun pecah, hak kepemilikan niku pun lepas. Hak milik itu sudah beralih menjadi hak milik ahli waris. Lah nek mayit arep mara jikuk nyolong niku jenenge Maria. Wasop wong duduk TE punan. Walaupun DE hasil kerjane biyen. Sebab dengan DE mati niku wis beralih tentang hak milik niku pun ngalih. Niku dadi hak milike ahli waris. Mulane nek sampai enek wong mati, kok enek kecemplungan bondo, katutan bondo sing bernilai
terus ahli waris ora lilo, iku kudu dilepas. Kudu dilepas. Mergo napa? Niku dudu hake mayit, tapi hake ahli waris. Ngaten. Nah, dene onen-onen ngoten niku sebenarnya juga ada nilai nasihat. Lah ada nilai nasihat. Jadi mungkin bahasa niku nek sakjane keterangane mboten enten, tapi mungkin dionekne niku untuk memberi nasihat. Memberi nasihat piye? Mergo ngene, kacele mayit iku mau. Iki lho marai awakmu malih lali karo aku gak gelem ndongakne aku. Gara-gara bondomu iki. Mulane tak gawane ngalih ae bondomu. Niku cara nilai nasihate ngoten niku. Nggih. Tapi mboten kula dereng ate mireng keterangan ngoten niku. Terus masalah nyuguhi niku nalikane slametan nyuguhi rokok, mergo biyen uripe senengane rokok. Disuguhi susu, suguhi kopi. Niku mboten enten teng syariat niku malah tabdzir ngoten niku. Mubadzir niku. Jadi mboten usah nek niku mboten usah dilakoni. Nek niku termasuk barang sing munkar, barang sing munkar. Kecuali nek dideleh ning kamar tok aja disimpen kok asajene arep diombe dhewe. Arep dipangan dhewe wae iku gak. Nek niku monggo arep dirokok dhewe gak apa-apa nek. Tapi nek niku mangke pancene arep nyuguhi niku, mbok jenengan suguhi pira ora bakal dipangan. Wis ra doyan niku menawa. Bon, saged dipaham nggih? Enten malih? Wonten. Bab poso, Nggih. niat awal poso iku wonten ingkang dawuhaken bilih ketika niat iku wonten tambahanipun kulihi dan itu penempatanipun pundi masalah urut-urutanipun lajeng napa memang diperbolehkan ketika niat cuma satu kali kemudian hari seterusnya boten niat bukan karena lupa tapi sengaja pun tak niati awal mawon itu misalnya ngoten. Ingkang nomor setunggal, ingkang nomor kali pemahaman tentang kullu syai'in halikun illa wajhah. Masalah rohipun manusa niku napa termasuk halik ketika sudah puncak saking jasadipun lajeng menawi niku boten halik berarti boten pas kalian ayat itu. Lalu saipun kalau wau menawi dinten kiamat niku lajeng dipun wangsulaken malih. Dipun pertanyaan kok ngambah niki. Pengertasanipun yang jelas roh niku rusak napa tetap abadi ngantos hari kiamat saben terus dua kali. Oke. Jadi masalah pertama tentang niat di awal Ramadan. Niat poso Ramadan kan ngeten. Niki enten perbedaan pendapat antara mazhab Syafi'i, Hanafi, Hambali kalian pendapatipun Imam Malik. Jadi nek kados Imam Syafi'i niki memandang bahwa ibadah puasa di bulan Ramadan itu hari per harinya itu sudah merupakan ibadah tersendiri. Ibadah tersendiri. Karena itu ibadah tersendiri, persyaratan ibadah ini kudu enten niat. Mulane mergo masing-masing dihitung ibadah dewi-dewi, mulane setiap hari ini kudu tetap enten niat. Maten niku nek cara pandangan ijtihad Imam Syafi'i. Tapi kalau Imam Malik mboten. Imam Malik memandang bahwa satu bulan Ramadan itu satu paket.
satu paket. Nah, mulai ini kuno akhirnya Imam Malik ketika di awal bulan pareng niat untuk keseluruhan bulan, keseluruhan hari di bulan Ramadan itu. Nah, niki banyak dikutip di dalam kitab-kitab mazhab Syafi'i. Dan di dalam kitab mazhab Syafi'i itu juga kemudian setelah mengutip menganjurkan untuk mengikuti, untuk taklid pada pendapat Imam Malik. Nah, cuman sing lebih lanjut harus kita paparkan ngeten. Ketika kita nanti sudah niat di awal Ramadan, niat apa jenenge untuk 1 bulan penuh pun niat ngoten. Niki berarti umpama misalnya di hari ketiga dhek ini ku bengi lali gak niat sampai akhirnya wis fajar. Nah ini nek cara mazhab Syafi'i kan mboten sah posone niki. Mergo bengi ora niat, ngibadahe gak ono niate. Nah, mergo ning awal bulan mau wis niat untuk 1 bulan penuh, moko dhek nek kepingin dina iki panggah sah posone, dhek niku kon taklid dateng Imam Malik. Jadi sehari itu taklid, puasanya dia taklid dengan Imam Malik. Nek wis taklid ngoten berarti niki make wis ora usah qadha, wis sah. Tapi nek gak ngono, niku make berarti si panggah mazhab Syafi'i, berarti nek ngono poso iki ora sah mergo gak enek niate. Mergo gak sah berarti sok panggah kudu qadha. Niku kelanjutane ngoten. Saged dipaham niki. Lah terus niate piye? Niate monek lafaz itu sakjane ora penting. Sing penting sing ning jero ati. Penting niku memang tasik penting ya, jane penting dari sisi nilai kesunatan. Penting dari sisi kesunatan, tapi dari sisi sah mboten niku tidak hal yang penting karena niki tidak sah mboten ora tergantung karo niki. Sing penting ini apa sing dionekne ning jero ati niku. Pokok atine muni. Pripun unine? Ya ora ro, mesti tak onekne ning jero ati ya. Umpama diterjemahne unine niat ingsun poso dina sesuk krana nekani fardune sekabehane dinane wulan Ramadan taun iki krana Allah. Niku nek cara diterjemah ngoten. Lah nek di bahasa Arab nih malian nawaitu shauma ghadin an adai fardi jami'i syahri ramadhana ramadhani hadis sanati kullihi farda lillahi ta'ala. Niku nek cara diterjemah nek bahasa Arabe yes ngoten niku semacam niku kalimate. Omong kok angel men gak apal aku bahasa Arab. Wis penting apa sing ning jero ati iki pokoke niat ning jero ati dionekne niat nekani poso sesuk nekani kabeh wulan Ramadan taun iki. Nah, atine dionekne ngoten. Niku cara niate. Pun paham? Sampun cuman mbok pilih dipun lampahi ngaten lajeng bacaan boten niata itu lajeng niatake dhateng Imam Malik kala wau napa nggih harus akodiyah, artinya posone niate lajeng yang lain napa kita beda itu nggih. Nggih. Niku mangke hanya poso sedina niku. Poso sedina sing dhek gak niat niku tok. Sing taklid dhateng Imam Malik. Ya sedina niku sing melok pendapate Imam Malik. Masalahku sing batalne apa ya panggah melok apa sing batalne posone mazhab Maliki.
Umpama kok sing bataliane bareng melok mazhab Syafi'i piye? Niku nek mangke enten teng kitab Tanwirul Qulub, mangke enten keterangan dipun terane tafek dalam ibadah. Cara Imam Malik mboten napa-napa. Terus pertanyaan kedua masalah pengertian kullu syai'in halikun illa wajha. Sing masalah roh niku termasuk halikun napa mboten? Pokoke sak liyane Gusti Allah kabeh niku halikun. Mulane mengko malaikat Israil nalikane niup trompet pertama kan kabeh plenger mati kabeh kan. Kabeh makhluk mati kabeh. Tapi malaikat Israil durung. Mergo kecik niup trompet yang kedua. Loh, apa jenenge niku berarti mboten halikun? Tetep halikun. Onone ora halak, ora rusak, ora sirna, mergo ditetepne karo Gusti Allah. Pendapat sing ngarani bahwa swarga neraka saiki wis diciptakne karo Gusti Allah, wis enek saiki. Iki sak wonten khilaf. Wonten khilaf. Sing mengikuti pendapat kuwi, iku nalikane kiamat, iku ya termasuk swarga neraka niku ya halikun, tapi gak rusake mergo ditetepne karo Gusti Allah. Omo gak ditetepne karo Gusti Allah tangga halikun. Ngoten. Paham nggih? Enten malih. Wonten Gus, Nggih. nampun nyuwun pirsa. Wonten unen-unen kulit bawang niku aja dibuang. Niku napa wonten naminipun Gus? Hukumipun. Mboten. Mboten nek kulit bawang mboten enten. Aturé kok bang sirik napa lho? Teng napa? Bang sirik. Teng silit. Nggih. Sirik. Nggih. Napa kok teng sirik? Mboten enten niku keterangane niku. Mboten enten. Nek sing jelas bawang brambang niku termasuk panganan sing makruh. Niku wonten. Sebab apa mambu? Niku lho makruhe mergo mambu niku. Nah, termasuk pete barang niku, tapi enak ya. Ora nek sambele terasi. Enten malih? Enten Gus. Nggih. Niku nyambung kalian pertanyaan ingkang taklid napa niku Mas Bau. Niku misale supe ingkang kados niat setunggal kagem setunggal bulan niku wau supe niku gadhane majelis sinten ngoten misale diniati taklid mateng ingkang gadah mazhab niku wonten napa nggih? Saged napa kedanipun ingkang gadah mazhab niku? Mboten. Jenengan ngomong ngeten tok, aku tak apa artine aku taklid karo ulama sing olehne niat. Ngono tok pun kenging. Pun kenging niku. Enten malih. Ngapunten niki njelasake kaitanipun kalian niat siang. Terus niatnya kan istilahipun menyengaja sesuatu. Nggih. Lajeng umpami niki termasuk pertanyaan ingkang klasik nek jenenge. Tiyang niku sampun sahur tapi wonten manahipun supe boten niat siang. Niku napa pun termasuk pun niat, Gus? Dereng nek niku sahur niku napa mboten termasuk niat niku. Niku jenenge dereng niat. Sebab ada unsur-unsur yang harus disebut dalam niat. Nggih. Sengaja puasa disebutkan puasa untuk bulan Ramadan niku harus ada. Itu syarat wajib dalam niat. Kaya dene dalam sholat itu kan nanti ada beberapa unsur yang wajib disebut
dan yang lain sunat. Contohnya dalam apa? Dalam sholat sengaja mengerjakan sholat itu, dan kemudian juga disebutkan ini sholat wajib atau sholat sunat, dan juga disebutkan pula sholat ini jenis sholat apa, sholat maghrib, asar, apa subuh, apa isya. Nah, itu beberapa hal yang harus disebut dalam niat. Makanya itu pembahasan dalam fikih khusus dalam kaitan niat gitu. Nah, ada niat yang nanti wajib disebut, ada yang tidak. Seperti karena Allah Ta'ala niku sunat, nyebut ngoten niku sunat. Madhep kiblat niku sunat, nyebut niku. Ampun. Jadi nek kur sahur tok niku jenenge dereng niat niku. Kalau sedaya malih Gus, Nggih. mau sak sholawat ingkang kula mirengaken kata Allahumma sholli ala Muhammad, itu kirang napa nggih? Tasdid atau tajwidin boten niku pripun? Niku nggih awon. Tapi ora berarti dosa. Nggih, awon. Tapi nek dhek niku sengaja muni ngoten niku gidulanan. Artinya jane dhek iso muni sing enek tasdite tapi sengaja dimain-main, niku mangke saged dosa bahkan iso murtad. Nek dimain-main. Tapi nek memang dhek ngonekne wong ya mergo gawa karo lagune, gawa niku mangke termasuk bacaan sing qabih. Bacaan sing elek, kurang pas. Cara wong niku gak duwe adab. Wong gak duwe adab, tapi iku ora berpengaruh sah mbotene. Ora berpengaruh ke dosa napa mboten. Enggak. Tapi niku napa? Nulayani sing afdol, nulayani sing utama. Jadi napa nggih? Masalah penerapan tajwid itu sebenarnya tidak hanya berlaku dalam Al-Quran, tapi dalam zikir-zikir itu sebenarnya juga tetap diberlakukan tajwid. Tapi dia enten sing luwih keren, Syekh Zaini Dahlan niku termasuk niku mangke kok apa mergo lagu terus akhirnya malah sing ora wayahe dawa didawak-dawak niku iso fatal niku nek cara dawuh Syekh Zaini Dahlan. Ampun, enten malih. Asila. Wonten Gus. Nggih. Kebiasaanipun sabibanipun terawih ngoten niku kan bareng-bareng ndonga niat poso Gus. Ngoten niku termasuk pun tekan no dereng Gus. Nek niku pun diwaca ning lisan tok atine ora, berarti durung niat. Tapi nek niku nalikane lisane muni niku terus atine ya melok muni niku wis niat. Sebab sing penting niat niku teng atine niku. Nggih. Atine niku. Jadi nek dhewe hanya sekedar mengikuti tradisi tok, sing penting maca ngoten tok, tapi atine ra melok, berarti durung niat. Ampun. Masail nggih. Halaman 33. Soal nggih terus niku. Soal 152. Pertanyaan, lebih utama mana antara mendatangi jamaah sholat dengan mendatangi undangan atau tahlil? Jawaban, menurut Syekh Izzuddin bin Abdissalam yang mengikuti pendapat Imam Ghazali berpendapat bahwa amal yang lebih utama adalah tergantung pada maslahat yang muncul dari amal tersebut. Jadi
mengko maslahatnya lebih tinggi, maka itu yang lebih utama. Bila maslahatnya lebih besar, maka tentu lebih utama. Niku nek cara pendapatnya Syekh Izzuddin sing mengikuti pendapat Imam Ghazali. Jadi dinilai dari sisi niku. Nah, akhirnya mangke perkembangannya sornorno, termasuk akhirnya jadi ukuran al-muta'addi afdalu minal qasir. Sesuatu yang manfaatnya bisa menjalar niku lebih baik, lebih utama dibanding sesuatu yang manfaatnya terbatas untuk dirinya sendiri. Niku akhirnya berarti lebih utama sing manfaatnya iso dirasakne sapa-sapa daripada sesuatu yang manfaatnya hanya bisa dirasakan untuk dirinya sendiri. Tapi nek kaidah niki tidak mutlak. Tidak mutlak. Malane niku nek cara pedomane Syekh Izzuddin sing didelok sing paling maslahat nggih karek ngoten mawon. Niku keterangan wonten kitab Al-Mawsu'ah Al-Fiqhiyah. Amal qurab min ghairil ibadatil mafruḍah famartabatuha takunu bihasabil maslahah an-nasyi'ah anha. Niku wau kalau dikaitkan masalah tahlil kalian jamaah, sholat jamaah, maka tergantung dulu sebab masalah hukum sholat jamaah niku wonten khilaf. Wonten khilaf. Enten sing ngarani sunnat muakkad, enten sing ngarani fardu ain, enten sing ngarani fardu kifayah. Lah nek sing ngarani wajib ya otomatis berarti luwih apik nekani sholat jamaah. Tapi ketika kita berpendapat niku sunat, maka nanti kita lihat manfaatnya luwih gedhe ndi antarane nekani tahlil karo sholat jamaah. Nek luwih gedhe maslahate sholat jamaah, ya. Tapi ya man ya nek tahlil ya saja dibarengi pas wae jamaah. Nah, mulane teng mriki diterangne ibadah-ibadah selain ibadah yang wajib niku tingkatannya takunu bihasabil maslahah an-nasyi'ah anha. Tingkatannya itu dengan melihat pada kemaslahatan yang muncul dari ibadah itu sendiri. Nah, terus nih faqad ja'a fil mansur maratibul qurab tatafawatu. Di dalam kitab Mansur disebutkan bahwa tingkatan-tingkatan ibadah itu berbeda-beda. Fal qurbatu fil hibbati atammu minha fil qardi. Contohnya niki perbandingan ibadah dengan melaksanakan hibah ini lebih sempurna pahalanya, lebih utama dibandingkan daripada ibadah dengan melakukan menghutangi. Jadi ngutangi karo hibah luwih gede ganjarane hibah. Mergo nek hibah maslahatnya luwih gede, nek korbi kan ya bener maslahat. Mergo wong sing diutangi kuwi wis iso manfaatne barang sing diutang. Tapi di samping dhek manfaatnya kan ya ngoru mergo mikir balekne dia. Tapi nek hibah wis ora mikir kok dibalekne apa ora wis ora mikir. Tapi jelas iso manfaatnya. Nah, berarti kan luwih maslahat hibah. Wa fil waqfi atamu minha fil hibah. Dan dalam ibadah wakaf itu lebih utama dibanding ibadah dalam hibah. Jadi antaranya wong memberi dengan hibah dengan yang mewakafkan, itu luwih apik sing mewakafkan. Mereka itu mau lagi-lagi dipandang sisi maslahatnya. Kenapa? Sebab manfaatnya wakaf itu langgeng. Manfaatnya langgeng. Nek manfaatnya hibah enggak. Hibah misalnya kaya kula diparingi tanah. Misalnya dikei hibah tanah. Mari ketika saya miliki bermanfaat,
Nah, termasuk manfaatnya petak jual. Tapi setelah saya jual, selesai manfaatnya. Entek tadi bisa. Kalau wakaf enggak. Kalau wakaf ini apa yang diwakafkan untuk kita ini iso kita manfaat nih. Dan tidak akan hilang. Kenapa? Sebab didol ya ora oleh. Diwehne wong ya ora oleh. La tuhabu wala tuqahu wala turasu. Diwaris ya ora kena. Diwaris ya ora kena iki. Mulane manfaatnya akan lebih langgeng. Dan manfaatnya juga akan berulang-ulang. Was-shadaqah atammu minal kulli. Sedangkan sedekah niki lebih baik dibanding semuanya tadi. Dibanding hibah, wakaf niku sedekah luwih sempurna. Kenapa? Li anna qat'a hadhihi minal mutasaddaq bihi fil hal. Sebab dengan sedekah maka kepentingannya dengan apa yang telah disedekahkan dari dirinya itu sekali langsung lepas. Begitu disedekahkan berarti lepas bisa. Lain itu kayak wakaf. Wakaf itu kan nanti dalam pengelolaan barang kan tergantung pada tujuannya sing wakaf barang. Sik enten ngoten kita memandang niku barang. Tapi ke dalam sedekah, ya wis, begitu di sedekah wis iku berarti dia sudah tidak punya kepentingan itu lah. Tapi ada juga yang berpendapat menghutangi itu lebih baik daripada sedekah. Kenapa kok ngoten? Alasannya niki, li anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a lailata usriya bihi maktuban ala babil jannah. Dirhamul qardi bi thamaniyata asyara dirhamin wa dirhamus sadaqati bi asyrin. Sebab ngeten alasannya pendapat ini menyatakan bahwa menghutangi lebih baik daripada sedekah. Sebab berdasarkan hadis bahwa Rasulullah ketika Isra Mi'raj niki Rasulullah pernah melihat tulisan ada di pintu surga. Tulisannya niki unine ngeten. 1 dirham yang dihutangkan itu akan dilipat gandakan dengan kelipatan 18 kali. 18 kelipatan. Jadi apa jenenge ngutangi sak dirham iki padha karo ngutangi 18 dirham. Jadi 18 kali kelipatan. Nah, sementara wa dirhamus shadaqah bi asyrin. Sedangkan 1 dirham yang disedekahkan itu dilipat gandakan 10 kali kelipatan. Nah, iki sing sedekah hanya 10, sing ngutangi 18. Akeh ndi? 18. Nah, berarti dari sini pendapat ini memandang berarti ngutangi luwih utama. Fasa'ala Jibril ma balul qardi afdalu minas shadaqah. Akhirnya Kanjeng Nabi yo heran. Padha kalau kita nalikane krungu berita niki wau, kok iso mutangi kok malah ganjarane luwih gedhe timbangane sedekah. Aneh pandangan kita. Mulane waktu niku Kanjeng Nabi pun merasa aneh. Mulane setangkep dateng malaikat Jibril. Jibril, piye iki? Ngutangi kok ternyata luwih utama timbangane sedekah iki piye iki ceritane? Faqala li annasa ila yas'alu wa indahu ay ma yakfihi wal mustaqridu la yastaqridu illa min hajatin. Sebab ngeten wong sing njaluk sing akhire iki kaya sedekah niki kadang-kadang iki jane cek duwe barang iki cek duwe, ngoten lho. Tapi panggah kita wehi. Tapi nek wong utang iki nek kurang kepepet ora utang.
Kecuali wong utange saiki lho. Nek wong utange saiki wis duwe akeh barang pada utang aja. Mestine ngoten lagake wong utang iki ora bakal ngutang nek ora butuh tenan. Berarti jenenge butuh iku pancen wis gak enek. Wis gak enek. Lho niki lho dari sisi niki mulane ngutangi malah luwih apik. Batakas subuh mazaka ala qadril kifayah limuasa bil faqir au mujaza bil qarib afdalu minat takhalli li naflil ibadah li anna manfaatan nafli takhussuhu wa manfaatul kasbi lahu wali ghairihi. Nah niki ndukung jenengan sing mempeng-mempeng nyambut gawe. Wong nyambut gawe untuk menghasilkan lebih dari yang dibutuhkan. Ini kan saat ini rata-rata kan nonton wong nyambut gawe ini. Dia bekerja untuk menghasilkan penghasilan yang lebih dari yang dibutuhkan. Tapi dia mencari kelebihan ini karena ada tujuan. Tujuannya apa? Kepingin engko ngapiki wong fakir. Jadi iso ngwehi nang wong fakir. Iso ngwehi apa dulur-dulure kerabate. Utawa pomo kerabate mbiyen tau ngwehi, dhek iso males. Iso bales ngwehi. Nah, mulane wong nyambut gawe untuk menghasilkan lebih dari kebutuhan itu lebih baik daripada wong ngibadah wis pokok sing penting wis cukup tak ge mangan. Pomo uripe dhewe niki. Pokok wis cukup tak ge mangan, engko bar nyambut gawe wis cukup tak ge mangan, engko sisane tak ge ibadah sunat. Wis ge salat tok ae. Ngibadahi pokok wis cukup mangan wis terus salat. Terus nyambut gawene terus salat neh. Nah, luwih apik sing mau nyambut gawe luwih wae penghasilan lebih. Kenapa kok luwih apik niku? Mergo wong nyambut gawe untuk menghasilkan lebih dari kebutuhan, manfaatnya ora dirasakne sing nyambut gawe tok, tapi iso dirasakne wong sing diwehi wong fakir, kerabate, iso ngrasakne manfaate. Dene wong sing mau nyambut gawene untuk apa mencukupi kebutuhane tok, bar niku terus ngibadah tok, niku manfaatnya hanya dirasakan untuk dirinya sendiri tok. Niki wau sing kula wastani al mutaaddi afdalu minal qasir. Mulane luwih apik sing Allah golek penghasilan luwih. Tapi sakniki diwalik. Nyambut gawe ini ya penghasilannya luwih tapi kok apa digenyenengne awake dhewe tok. Enek wong keluwen barang ning sandinge dijiyane panggan. Kualike teng mriki. Terus waqat qala an-nabiyyu khairun nasi anfa'uhum linnas. Wonten hadis Kanjeng Nabi dawuh, manusia yang paling baik adalah manusia yang paling bermanfaat untuk orang lain. Wa fil asbah libni Nujaim bina'ur ribat bihaitsu yantafi'u bihil muslimun afdalu minal hajjah. Wonten kitab asbahipun Ibnu Nujaim dipun sebut nih membangun pondok iku luwih apik timbangane budal haji. Haji sunat lho, mboten haji wajib. Luwih apik timbangane haji yang kedua, ketiga dan seterusnya. Jadi timbang budal haji luwih apik bangun pondok. Kenapa? Sebab dengan bangun pondok manfaat dirasakne wong akeh. Tapi nek dhek budal haji sing ngrasakne awake dhewe tok. Ganjarane kan dipek dhewe kok ya. Waqtara Izzuddin bin Abdissalam, dan iki sing poine teng jawaban wau. Waqtara Izzuddin bin Abdissalam tab'an lil Ghazali fil Ihya anna afdhalat ta'ati ala qadril masalih an-nashi'ah anha. Fatasadduqul bakhili bidirhamin afdalu fi haqqihi min qiyami lailatin wa siyami ayyamin. Dawe Syekh Izzuddin bin Abdissalam mengikuti pada Imam Ghazali dalam kitab Ihya menyatakan bahwa ibadah yang paling utama
itu tergantung pada nilai kemaslahatan yang muncul dari ibadah itu. Contoh, wong medit. Wong medit iku ngibadahi sing apik apa? Apa dhek iku ngakehne poso, ngakehne salat? Apa justru sedekah? Walaupun sedekah mung sak dirham. Walaupun sedekah mung piro cara saiki? 1000 misalnya. Walaupun sedekah mung 1000. Ten mriki menurut kok dawuhe Syekh Izzuddin luwih apik kanggene wong medhit niku ngibadahi rupa sedekah walaupun mung 1000. Daripada dhek niku sewengi muput salat sunat terus utawa bendina poso wae. Luwih apik ngibadah sedekah saiki niku. Mergo napa? Iku luwih maslahat. Mergo apa wong medhit iku rata-rata angel kok metu sedekah. Mulane iki nek gelem metu saiki mawon wis maslahat niku. Ini salah satu contoh niku. Pun niku riyen ngenten pertanyaan monggo. Wonten 10 menit. Monggo, ngenten pertanyaan. Wonten Gus. Nggih. Ingkang wonten halaman 5 tau wasodaq itu atamu minal kul. Kadang-kadang di organisasi itu terus kita menjelaskan pada masyarakat yang jariah dan yang wakaf. Alasannya pun jariah dan terus menerus, wakaf berhenti karena diartikan dari arti wakafnya sendiri secara bahasa. Selangkah itu studi itu termasuk pondok barangkali ya, lajeng madrasah, musola, masjid, tak jariah nih, kurang tak wakaf nih. Ini langkah itu studi mas Madul. Dalam bahasa fikih yang disebut dengan jariah niku nggih wakaf niku. Jadi sing diarani jariah niku nggih wakaf. Tapi dalam bahasa kita, bahasa orang Jawa, iku jariah nek ngarani sedekah. Itu mergo kadung salah kaprah saja nih. Tapi kaprah tapi salah. Tapi ngoten, tapi nek ning fikih mboten enten. Jariah diatekne sedekah niku mboten enten. Dadi jariah niku nggih wakaf niku. Mulane teng hadis niku idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin. Termasuk sedekatin jariyatin. Nah, sedekatin jariyatin niku rata-rata ulama menafsiri adalah wakaf. Ada beberapa ulama yang menambahi tafsiran selain wakaf enten. Hanya tapi saiki namungan tambahane saiki napa tambahi wasiat napa tambah napa niku. Enten niku penafsiran niku. Jadi sing diarani jariah itu nggih wakaf niku. Niki salah pahami kita. Jadi wong niku antara jariah karo wakaf itu sudah satu makna niku wis satu makna. Jenenge nek muni jariah iku ya berarti wakaf. Nek wakaf ya mesti jariah. Ampun. Nggih, ana mari Wonten iko mari buka dhateng tiyang ingkang poso menika saenipun wekdal kapan maksudipun ngaten apa kagem buka napa kagem bar traweh nika paring takjilan dhateng para jamaah niku contohnya kados menika. Ingkang nomor kalih wakaf niku ngantos nyumrambahi pinten turunan. Terus misalnya iki wakafin mbahku riyin terus pinten turunan apa selamanya
larinya datang mbah ingkang wakaf niku napa saged datang putu saged turun temurun ngaten kados masalah memberi apa jenenge buka, memberi buka niku ya pas buka. Nek engko nek bari bar traweh iku jenenge ngowahi mentong. Lah bukane pun kok. Ngowahi buka niku sunat. Ngowahi buka niku sunat. Tapi mungkin sing diwehne bar traweh niku dijagani musafir. Musafir sing pancen wau pas maghrib durung buka, akhirnya diwehne pas kuwi. Nah, bisa jadi niku. Itu ya termasuk hasil mergo ngowahi buka niku nggih. Jadi intine ngoten. Terlepas dari niku wau apa jenenge? Iku mau nek diwehne bar traweh iku jenenge ngowahi buka napa mboten. Niku panggah sing apik diterusne. Jadi budaya niku panggah apik diterusne. Sebab apa iku panggah sedekah, ngoten. Panggah sedekah. Nilai ini padha karo ganjaran wajib. Ganjarane. Jadi panggah mulane sing apik aja dindek. Oh, iku duduk kayak buka iku berarti wis nek ngono sesuk ora usah neh mboten. Panggah terusno. Panggah diterusne mawon. Kon niku mergo nilaine panggah nilai sedekah. Terus sing nomor loro apa, Mang? wakaf Nggih. Kalau sakit. Oh, wakaf nggih. Jadi wakaf niku selama-lamanya. Sampai niku mangke seberapa lamanya ya tergantung barang wakaf kan yo. Sing barang sing diwakafne kan panggah bondo donya. Bondo donya panggah enek apa batas waktune. Kecuali kaitan tanah, nek tanah koyo nek gak kiamat ya berarti rantek. Ngoten. Tapi nek koyo apa jenenge barang-barang yang lain niku mangke kan tetep jenenge bakok niku bihasabi. Bakok niku bihasabi tergantung barangnya. Nah terus iki kok jariah mengalir terus niku sampai kapan itu ya seterusnya selama ini dimanfaatkan ganjaran yang ngalir. Sapa sing oleh ya sing wakaf. Sing oleh ya sing wakaf. Jadi sing oleh sing wakaf. Selain ingkang wakaf walaupun iku mungkin saya sebagai anak waris putra napa putu ngaten mboten asal. Ya wong ora melok tandang kok arep melok ora ganjaran. Ora apa iso ganjaran diwarisne. Ora melok tandang kok. Ha nek pengen oleh ya wakaf dhewe. Wakaf dhewe. Nanti ganjarannya terus ngaliri kangge sing wakaf. Kangge sing wakaf. Tapi niku jadi ngeten. Sedekah niku termasuk benteng. Jadi walaupun wakaf niku kan termasuk min jumlah sedekah ya dari sisi dalam kacamata lain. Jadi itu panggah nilai hikmah dalam sedekah ya panggah enek. Kayak termasuk dijogo anak putu barang niku tetap enten fungsi. Tetap enten fungsi. Akhirnya termasuk barokai anake malih manut-manut. Nah, mergo wong tuane biyen wakaf. Itu bisa jadi ngoten niku. Niku kan tetep panggah ya panggah jasane wong tua kan, ngoten. Panggah jasane wong tua sing wakaf niku. Enten malih wonten Gus nggih. Sami wonten yang wakaf tanah niku mboten produktif. Terus dipindah. Tumbasne tanah ingkang produktif niku asal napa boten. nek dalam mazhab Syafi'i mboten oleh, tapi dalam mazhab lain angsal. Dalam mazhab lain angsal. Jadi misalnya kayak mazhab Hambali, niku sing lebih longgar dalam kaitan apa niku
kaitan wakaf niku madzhab Hambali. Niku misalnya tukar guling, niku mangke saged niku lewat madzhab Hambali. Tapi nek madzhab Syafi'i mboten pareng. Sebab napa diganti dengan yang lain itu berarti sama dengan menjual. Menjual kan ngijol-ngijolnya dong, ngedol itu aja. Jadi nek dijoli kan berarti pada harus didol. Padahal hadisnya jelas. Dalam hadisnya wakaf niku ora kena dihibahne, ora kena didol, ora kena diwaris. Hadisnya jelas ngoten. Nah niku nek dijoli iku padha karo ngedol, padahal larangannya hadis ora kena didol. Tapi dalam madzhab Hambali boleh. Sebab madzhab Hambali boleh niki keranten mengacu dari kejadian pada masa Khalifah Sayyidina Umar. Wonten masa Khalifah Sayyidina Umar niku Baitul Mal niku asale adoh saka masjid. Mergo adoh saka masjid berarti jauh dari keramaian. Sehingga Baitul Mal sering kemalingan. Akhirnya kalian Sayyidina Umar kon mindah kon nyedekne masjid. Nah, niku akhirnya digawe pedoman dalam madzhab Hambali niku niki digawe napa malih oleh tukar guling. Padahal tukar guling niku termasuk bagian daripada menjual. Ampun. Terus teng umumnya teng daerah mriki kan derek Imam Syafi'i. Mboten napa-napa. Sampai asale. Ya oleh nggih melok niku Hambali. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Melok madzhab Hambali. Ora dosa, malah ganjaran melok madzhab Imam Hambali niku. Lha daripada ora nek hasilnya nek manfaatnya blas kan ya. Lebih baik niku. Nggih, gantian itu kan wonten to, wonten yang wakaf terus Sing pinggir anu niku brantas niku. Nah, nggih niku pun nate ditangkepne kula niku pun pareng niku ditukar guling. Pareng tukar guling. Ampun. Pas setengah sedoso, apa nggih? Kap nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Berarti malam Kamis niki sampun Ramadan nggih. Sampun Ramadan berarti malam Kamis sampun kita awiti nggih. Nggih, berarti malam Senin niki malam Kamis. Malam Kamis sih pun poso nggih, pun nggih. Nah nggih niku berarti mangke pun mulai ngaos Kamis. Mugi-mugi kepanggihan dalu menika barokah manfaat untuk kemaslahatan kangge kita sedaya, dados ziyadah ilmu kangge kita sedaya, tambah saenipun kita anggenipun ibadah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, nuwuhaken kabejan kita wonten donya atus minjang wonten akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Kathah kirangipun, kathah lepatipun yang aturipun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma yassir lana kulla asir, yassir lana kulla asir, yassir lana kulla asir. Ya muyassiru yassir ma ta'assara alaina min umurina umrina umril akhirah. Allahumma ja'alna wa dhurriyyatina wa talamidina min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlil dhair. Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzaqina, Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi dhurriyyatina, Allahumma barik lana fi auladina, Allahumma barik lana fi majlisina hadha, Allahumma barik lana fi ma'hadina hadha, Allahumma barik lana fi qaryatina hadhihi bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an
وعملا صالحا مقبولا ورزقا واسعا حلالا طيبا وولدا صالحا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك ارحم الراحمين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع ونفس لا تشبع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب أقدامنا إيماننا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد